Pengenannya kan semayan kali. Aku lagi sultan oleh lima. Semoga jauh bangko bisa ada apa? Ya. Sudah sultan IPmu terbola. nyembah jeramane terdono senenggo aku tak aku koyo ngene kuping dadi sultan ana ing Demak aku mulyake kowe jaga bayi sing mung andhut besok dadi bocah kajen terena ora apa seneng nak aku lagi sultan aku piye nganti kaweco tembung kupang waton sing dadi sultan ning Demak kok Srenggara nganti mati Surya Wiyata bae aku lakon dadi sultan nanging ana syarat lan syarat syaratnya aku iso dadi sultan ing Demak aku kudu ketundukan roh setan covid ora liya Kangmas Pati Dirga negara ana ing Kadipaten Dirga mula diajeng wong ayu dina iki nak Tresna karo pun kakang arsa dawuh marang sira kowe dina iki tak kon dadi maling nyolong blongot setan kopen
itu maka oleh Kabupaten Cirebon kok piye carane ojo temuli bali ning dagan ras nak kowe ora kinanten bromot setan kober mau aturke mati Bismillah orang sak besok sak yo ojo seneng